Para pamirsa ingkang kinasih, salam tentrem rahayu. Sugeng pepanggihan kalian Priyatno Marsudi, pandhita saking TKJ Bumi Agung Klasis Kebumen. Kepareng badhe ngaturaken renungan Sabda Winedhar dinten Rebo 1 April 2026 kanthi jejer mandeng dumateng Gusti Yesus. Sabda pangandikanipun Gusti kapetik saking Ibrani 12 ayat 1 ingkang mekaten surasipun. Mulane payo padha buang sakabehing momotan sarta dosa kang tansah ngganggu gawe kita, sarta kelawan mantep padha lumayu ing pabalapan kang kawajibake marang kita. Para pamirsa ingkang kinasih, saben tiyang gadah momotan ing gesangipun. Momotan menika saged arupi sesakit, kabetahan ing bab ekonomi, perkawis ing gesang bebrayatan, ing padamelan lan sapiturutipun. Wonten tiyang ingkang momotanipun ketingal kathah lan awrat sanget. Wonten ugi ingkang ketingalipun namung sekedhik lan enteng. Saben tiyang ugi beda-beda anggenipun ngraosaken lan nanggapi momotanipun. Serat Ibrani bab 12 ayat 1 dumugi 3 menika ngrembak bab momotan. Ananging momotan ing mriki beda kalian momotan ingkang limrahipun karaosaken ing gesang padintenan. Parikop menika nyarusaken momotan ingkang gegayutan kalian dosa. Dosa menika dados momotan ingkang awrat. Kajawi menika momotan krana dosa ngganggu gesang kita. Kita mboten saged melampah rikat menapa malih melajeng. Jangkah kita keganggu, temah mboten saged jumangkah kanthi bebas. Dosa menika ngrendheti lampah kita lan ngleridu gesang kita. Menapa bab menika saged kita atasi? Kados pundi anggen kita badhe ngatasi? Mboten wonten cara sanes, kejawi kita mbucal dosa kita. Kita nilaraken sedaya pandamel dosa. Kita bucal sedaya pandamel kita ingkang rak pepakenipun Gusti, ingkang boten cunduk kalian karsanipun Gusti. Kadosdene tiyang ingkang tumut ing pabalapan, dosa menika ngganduli lampah kita, mila kita boten saged melajar. Kita saged melajar menawi sedaya pandamel kita amargi dosa kita tilar, kita bucal. Menapa menika gampil? Tentu boten. Awit gesang ing saklebeting pandamel dosa menika ketingalipun ngremenaken lan sekeca. Para pamirsa ingkang kinasih, pramila serat Ibrani menika ngajak kita mandeng dumateng Gusti Yesus ingkang sampun nemahi sangsara lan seda, sampun ngawontenaken dosa. Panjenenganipun nandhang sangsara lan seda kangge kita, supados kita kuwawi nindakaken karsanipun, supados kita saged melajar rikat anggenipun nderekaken Sang Kristus. Amin.